Mas Wendy. Dalam Mbak Yeni. Ojo mendem ae. Ora. Mari. Yo. Penting sih satu ku beras, ora tak anggap penting anak bojo waren. Ojo munamuni nuturi kaya bukaji, ditoke wae yen kelengar wis glosor dhewe. Ojo ngono nek dikandani mas glosor.
setak cukup kelelakonku. Pancen bener gandamu, perko mendem rusak awakku. Cokku lere no dugal, tongan no buat, mendem kuis on.